Kalau aku ya maharnya minimal 5M. Bongkok. 5M itu apa saja? 5M itu menyayangi, mengasihi, menghormati, menghargai dan juga mencintai. Alah apa? Ra dua-dua ya kok tengah kenapa? Ke Mbak Siti, Mbak Manten, Mbak Siti dan juga Mas Soto. Tidak sewanten Siti dan Soto. Ora Mas Elias. Oh Mas Elias, mugi-mugi dadosa pengantin ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi langgeng. Amin. Niki tasih enten setunggal malih Pak, benjing nanggap kula kalih Pak Cahyo malih. Nggih Pak nggih. Nggih kita jenengan kepeksa modele, Pak. Nggih Mbak Niken ora nggih. Kaya genduren ae. Wis saged ngaten iki, Pak. Nggih. Ning estu nggih, njing menawi rezekine kathah. Pusik to, Pak? Ngono wis nggih. Niki putra jenengan sing nomor kalih ditangkepne wayang nggih. Nggih. Disekseni kaki danyang nggih. Nggih. Men ora batal mang panjeri sakniki pisan, Pak. Mboten guyon. Didongakne, Nduk. Ayo. Nggih kagem Pak Lekno kalih Bu. Mugi-mugi sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune. Amin. Rezekine saya akeh, Pak. Amin. Pokoke sak bibare nanggap wayang niki mengke panjenengan saya suwi anu Pak. Napa tambah panen sembarange, Pak. Amin. Panen rezekine, panen Brambange. Amin. Niki panen brambang napa mboten, Pak? Mboten, pun bar. Pun bar. Ayo. Lah nggih, mula wingi asile panen dilumpukne nggih nanggap wayang. Oh, nggih, alhamdulillah. Yanten kok bagus ya. Bagus. Nganu Pak, gede dhuwur jenengane kok gede dhuwur terus gemati. Lek kula salah lho Pak nggih. Gemati ge Kaya cocok. ireng manis ngono Pak. Ireng manis. Piyayi irengi lek ngangge klambi warnane biru. Masalah kok kene kaya madu mangsa. Ora ketok. Ayo nggih. Sukses selalu ngono. Nggih, amin. Nggih. Bekaten badhe ngersakaken tembang napa? Nggih, Pak Lekno. Linci ucul. Waduh, kelinci ucul Nggih, nggih. kelinci ucul. Mangke kajenge diaturke nggih. Nggih anu to Pak amun menteleng kaya wong gelut ae jenengan. Pak Lekno, kelinci ucule niku di versi napa? Langgam, jaranan, DJ, K-pop. Jaranan. Nggih, siap. Jenengan sing nanggap bebas, Pak. Ayo nggih. Nggih, mbok sinden 7 8 ni kon jungkir walik mboten masalah. Demi panjenengan. Ayo nggih. Nggih. Bu Sri, alhamdulillah. Mila lek ngasta mik ngangge asta tengen, wah gelange kok kene lap. Mugi-mugi tansah murah rezeki nggih Bu Sri. Nggih, ngaten sampun. Pun. Ayo. Lah pun yo berkate ditum. Ayo. Ayo nggih. Tansah rahayu wilujeng nggih, Pak. Nggih, monggo mang pamit kalian para lenggah, para pamirsa. Pamite ngeten, Pak. Monggo sedayanipun sami bubar ngoten mawon nggih. Aja bubar ndelok awake dhewe sapa ngawut ae ora nggih. Lah pamit bareng-bareng, Pak. Aja ngawut ae ora. Dipun sekecakaken anggenipun pinarak. Ngono ya. Dipun sekecaken. Anggenipun pinarak. Anggenipun pinarak. Nuwun matur nuwun ngono. Nuwun matur nuwun. Merdeka. Merdeka. Ayo wis. Terima kasih matur nuwun nggih. Nggih. Sembah nuwun, pelok barang yo nggih. Yo monggo katuran lenggah malih ngapunten menawi wonten keladu anggen kula guyon nggih Pak Bu, Mas Manten, nah nggih, Mbak Manten nggih. Dedek.
miteni marambah makaping-kaping piyayi sing remen tur lila ikhlas kendel nanggap wayang iki malah piyayi desa-desa kaya piyayi Kampung Baru. Iya. Kaya Pak Margono ngono kuwi. Wong desa apa neh petani iki sugih ora ketok, Nduk. Ora ketok. Buktine ya kepareng wayangan kaya ngene iki alhamdulillah wa syukurillah. Ya pamundhute diaturake men dadi renane penggalih karo jampi sayah. Men genduk niken leren dhisik. Gandeng iki ya sing dikersake uga sinden viral pada tahunnya masanya. Ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu ben genti nembang. Mergo ya kuwi ditresnani karo Pak Margono. Ya. Karo Mbak Niken ya tresna, karo Bu Kesi ya tresna. Pokoke lek wong wedok ayu rada melekno tresna kok Pak Margono kuwi. Ya Bu Kesi matur dhisik ngaturke panuwun karo Pak Margono karo Bu Sri Dwi Astuti. Inggih, enten parian kagem Pak Margono. Napa, Bu? Ana Cina tuku areng. Pak Margono pancen kulite ireng. Aja ngono, ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni, ngono kuwi. Malah piyayi nun sewu rada cemeng kaya Pak Margono ki malah biasane awake sehat. Umure panjang. Yen wong putih ngono lara 7 dina ketok pucet Bu Kesi. Lek piyayi ireng kaya Pak Margono mbok lara sesasi ra doyan mangan, ora pucet. Ayo. Nggih, saestu Pak Dalang, pancen piyayi niku yen kulite ireng niku wantek ngoten lho. Heeh, warteg. Ayo. Wantek kuat rasa. Nggih. Penggaweanipun wonten saben nanem brambange payu larang makin kental terus dinggo nanggap dalang naminipun Pak Cahya Kuntadi sindene Bu Kesi. Nggih, ora keri niken Salindri. Leres, pintere bojoku. Terus kula wau sing paling lucu malih, kula nggumun karo Pak Margono sekeluarga. Apa? Priyayi kok jan lugu ngoten lho. Jan saestu. Terus kula wau ningali Pak Margono mlaku nyat sendale Pak Yoyo Kervil. Rupane wireng gek buluk. Lah iki lho bedane wong lanang karo wong wedoke ning kene iki Bu Kesi. Lek piyayi putri mbuh ngaku apa ora, angger yasinan seragame anyar. Nggih. Berjanjen kudunge anyar. Nggih napa mboten? Harus. Mesti ngono kuwi. Engko Agustusan seragame anyar meneh, engko Hari Kartini seragame anyar meneh. Beda karo wong lanang pamane ngangge kopiah, ya tetep kuwi nganti sak lekoe. Ngono kuwi. Wong lanang iki ngono kuwi padha karo aku lho Bu. Beskap wis pirang-pirang taun wiwit aku sik kuliah nganti seprene. Sampeyan sinden-sinden iki bayake ganti terus. Piyai kakung ya sing apik kaya Pak Margono ngono kuwi. Piyayine wis rada ireng, sandale ireng pisan. Klambine ya peteng rupane biru cemu ireng. Dadi kok kaduane blas ra ketok apa-apa. Lah iya ngono kuwi. Dongane piye Bu Kesi? Donganipun mugi-mugi Pak Margono sekeluarga saksampunipun ngawontenaken tasyakuran Mahargya Putra Mbiwadosiwi ing dalu niki tansah pinaringan katentreman lair batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Dipun gampelaken anggenipun pados sandang pangan. Amin. Mugi-mugi Mbak Manten lan Mas Manten enggal saged gadah momongan lan Pak Margono rezekinipun kathah mengke taun ngajeng nanggap wayang malih nggih Pak. Matur nuwun. Nggih, ngenteni mauno putra-putrine sing SMP ngesuk lek wis gedhe wis tuntas wis mentas wayangan meneh. Kuwi kesuwen. Niku kesuwen dadi kan se SMP, engko SMA, kuliah S1, S2 ijik 10 tahunan. Lah lek mantene kan wis cemepak. Engko bar napa jenenge bar manten anyar kan let rong sasi terus blenduk to. Bendu ya apa? Bobot. Oh, bobot. Nggih. Duwe kagungan putu terus wayangan let setahun wayangan meneh syukuran putune lair. Sampeyan gelem sok ditanggap tahun ngarep? Nggih purun. Ning lek mben taun kon wayang pundi niki? Maguan. Nggih. Nenggih Pak Agus Kuprit ngersakaken podang kuning versi Samboyo ya. Assalamualaikum Bu Cangik. Pamundhut saking kula Ki Wartani
ingkang ngersakaken caping Gunung Jengleng Gubuk Asmara kalian Kusuma Wijaya sembah nuwun nggih. Pamundhut saking tuan rumah. Waya. Saking Mbah Wa Sukarami, nggih Pak, leres. Nggih, Mbah Wa Sukarami ngersakaken caping gunung kalian Grajakan Banyuwangi Lewung. Waya. Salam persaudaraan buat Niken dari PSHT Subrayon Kampung Baru. Buat Karang Taruna yang bertugas tetap semangat dan waspada. Yih. Saking PSHT Kampung Baru request mekarlah. Oh kan bener mekarlah iki. Enak to lagune. Ngerti ku Bang Mekar. Ayo. Yo Niken dhisik yo. Men jumeneng mumpung ketemu anak wedok iki calone bar bodho iki akeh sing jobe karo Niken. Ayo. Malah tekan Boyolali, tekan Pekalongan karo Niken. Tur bocah iki bareng dandan prasaja ngangge bayak sinden ngene iki malah ngibarate srengenge saya padang, ngibarate rembulan saya endah, ketok aluse, ketok ayune. Ha iya. Ngoblong-ngoblong kaya ngene. Men jumeneng luwih dhisik Slendra Sanga caping gunung tembange. Ya. Monggo-monggo Mbak Niken. Monggo mriki kula Pak Margono wis ngenteni Mbak Niken aturan mriki Mbak Niken matur nuwun. Nggo mercon to kan? Kenapa? Lah kuwi muni kuwi. Nggih, kula briefing ya, Pak. Nggih, kula pokoke jumeneng ngoten mercone kudu ngeten. Wah iya. Ngono, Pak. Iya. Kuwi penghormatan kanggo sampeyan saking Pak Margono ngono kuwi. Mergo sampeyan nek nembang suarane banter, mula dihormati ngangge bantere mercon kaya ngono. Ayo nggih. Aduh, sehat ya, Nduk? Alhamdulillah, Pak, pangestune, Pak. Bingung apa ora iki mau keblasuk apa ora tekan kene? Alhamdulillah mboten. Kan nenten Google Map. Ana Google Map aku tekan sawah-sawah mau. Enggak, mau emang melewati sawah-sawah, Pak. Oh iya, berarti bener sing didhawuhke Pak Margono. Mriki Kampung Baru niki anu Pak, dikupeng Sabin. Dadi etan kulon lor kidul sawah kabeh. Nggih, nggih. Nggih, ngono kuwi. Mau nggih sempet munyer-munyer lho, Pak. Bingung ta kowe? Munyer-munyer Mboten, sing bingung sopir kula, sanes kula. Nek kula nggih tinggal menikmati perjalanan aja. Kowe wis tau, Nduk, ngemplok mercon bledos ngono wis tau. Nggih dereng to, Pak. Lan jenengan apa sampun nate? Urung. Mun ditakoni bingung ora mbok muni bingung sopir kula Pak wau kok mboten. Mok mubeng-mubeng ngomong apa lho ngono. Lah nggih to, Pak. Leres. Ya bener ning ora kudu dimlahakne kaya ngono kuwi. Saya kan hanya menjelaskan to, Pak. Ya maaf to, gitu aja kok salah. Ngene salah. Ya, maaf to, Pak. Heeh, ngene salah, ngono salah. Iya. Rewel. Kowe ora ngerti to tembang rewel? Ora ngerti to? Urung kowe. Gimana itu? Kuwi viral-virale tembang rewel ki wis nek pucuk pelem kowe. Sepil, sepil. Ngomong terus terang ngono kae lho. Terus akhire dadi kae lho nggen iklan terus terang terus kae lho. Ayo. Marem ya sawane Nganjuk. Alhamdulillah Pak niki wau perjalanan no gremis to Pak. Ah. Terus teng mriki wau kula mandheg to Jawa deres Pak. Heeh. Alhamdulillah saniki pun terang. Mirsani iki lho para penggemarmu semono akeh piye? Nggih, kula alhamdulillah seneng banget Pak. Sing seneng karo sampeyan ora mung sing nom, sing sepuh ya seneng, sing kakung, sing putri kabeh mencintai seorang Niken Salindri. Iya. Kudu bersyukur lho Nduk kowe kaya ngono kuwi. Iya Pak. Ora ngger sinden, ora ngger penyanyi entuk wahyu kamulyan nganti kaya sampeyan kaya ngono kuwi. Nggih. Aku ya seneng ning omah sampeyan saiki wis duwite dilumpukne, nggih usaha, buka apa kuwi jenenge bordir, buka sablon terus duwe ya percetakan. Wah, mantap kaya ngono kuwi. Nggih Jos. Pak, pangestune. Heeh, ngono kuwi. Yo nembang caping gunung coba kaya apa. Saben bengi. Wah,
sonku ya jebol-jebolo. Ayo. Jembleng, Mas. Eman-eman lek niken kira dijenggleng. Ayo suarane bianter dikembari karo swara gamelan kaya ngono. Jos temenanan. Lanjut, Nduk. Yen memajang menganggo janur kuning biasane nggen kene iki tak kudange anakku. Lah cara lawas ngono kuwi. Gandeng sing nanggap iki Pak Margono, tak kudange Pak Margono. Ayo, Nduk. Oh, ngaten. Ngono, lah kowe mesti kendel. Ada lanjutannya lagi enggak? Enggak enek mek ngono kuwi. Ayo. Tak kudange Pak Margono. Sing bagus-bagus dhewe. Sing ireng-ireng dhewe. Kowe iki diarani kon bagus malah ireng lho. Ya kula nglanjutne lho, Pak. Oh iya iya, Ning awake sehat. Nah. Mbok dikumpliti Pak Margono kok no tok ora. Ya ngono kuwi. Pundi wae Pak Margono? Pundi? Oh, malah dikutang delik kok mana. Iya. Wedi karo sinden ayo. Ayo ngono kuwi. Ya Nduk. Nduk, niken. Sampeyan anggere tanggapan karo bapak kok mesti ngangge bayak sing sederhana prasaja ngono iki ngapa to, Nduk? Adate lek nang nggen campur sari lek pacakmu iki kaya Batman ngono kae. Kok Batman to, Pak? Lah enak suwir-suwire ngono kae lho. Nah, kok Batman to? Lah apa? Kayak Teletubbies. Teletubbies ayo. Wingki-wingki ayo. Nyapa, Nduk? Iya, karena kalau campur sari itu kan harus menampilkan sebuah gebiar ya, Pak ya. Oh, glamor apalagi ya? kalau konser itu harus menampilkan harus beda daripada yang lainnya. Lek ning wayang. Lek ning wayang kan kula ndamel ngeten iki nggih mergi kula nyamane ngeten, Pak. Nyamane ngono. Nggih, kula lek malah ndamel sing glamor-glamor terus sing benten ngoten niku malah kula niku mboten pede biasane. Kok beda karo Mbak Tutik? Lek ora tak pengingi udele dikek edop ae kowe. Ayo. Ben iso lap-lap Tutik teko ngono ayo. Wis matur nuwun, Nduk, lekmu ngrungkepi malah panyuwunku gandeng sampeyan ki sing tresnani akeh. Dadi ning sanggare bapak karo ibu ki akeh bocah cilik-cilik SD, SMP sing pengin belajar nyinden merga cita-citane pengin dadi sinden kaya Niken Salindri akeh. Wis sumpah ngono kuwi. Gandeng sampean menjadi pedoman, menjadi panutan seorang budayawati yang hebat, sampean kudu menunjukkan kepribadian yang luar biasa. Nggih, Contoh sing apik, ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Nggih. Yo coba kaya apa. Terus Oh.
kompak karo Madangkara. Ya, mergo ya meh padha Mayangkara karo Madangkara. Ah iya. Ya kan? Coba kabeh waranggana ndongake Pak Margana kena, ndongake manten kena, ndongakne sing mirsani ya kena. Nganggo parikan caping gunung diwiwiti saka Mbak Lia Sundari, ya Mbak. Ya. Tuku sego. Lawuhe teri. Pak Margana mugi tambah rejeki. Allahumma